Rikat ati ojo loyo 3, 4, 5 mlaku rikat enggal teko 6, 7, 8 ati ayem keturutan sing dituju 9, 10 kanthi donga mugi Gusti paring sing digayu mlaku sak mati ora bakal loro jangka selangkah ora rekoso sambil cerita ra kroso wis teko awak seger warasa pendino urip ayem tentrem sakeluarga ojo kesengsem karo bondo lan pangwoso.